wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillah rahimahullah ta'ala wa ma'atikalating amin ya rabbal alamin. Salasun yudhariku bihi al-abdu. Salasun utawi perkara telu iku yudhariku bakal nemu bihi lawan salas. Sapa al-abdu kawula ora Ibrahim piro-piro harapan. Adunya ing dalam dunya wal akhirat lan ing dalam akhirat. Ada 3 hal yang seseorang itu mengharapkan bisa mempunyai dan melakukan hal 3 itu. Karena kalau seseorang bisa melakukan 3 hal ini adalah harapan manusia di dunia dan harapan manusia di akhirat. Ingkang nomor 9 as-sabru suwi sabar alal balai ing atase cukup. Sing nomor 2 wa ridho lan ridho bil qada iklawan pestine Gusti Allah. Wa doa lan doa firroho ing dalam keadaan bahagia. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, tenapa nomor 9 sabar alal barak. Ngucapno sabar niku gampil, nggih mboten. Jenengan nek ngarani bocah cilik-cilik lho sabar sih terus jekelan. Tapi nek ngandeli kanca borong sabar, sing sabar. Gampang ngomongnya, ngendikane gampang tapi nglakonane angel. Mulane Gusti Allah dawuh innallaha ma'as-sabirin. Sesungguhnya Allah itu bersama orang-orang yang sabar. Karena orang yang sabar itu kelihatannya mudah, tapi ternyata berat, susah, angel. Napa maning sabar alal balak, sabar ing atase balak. Nyuwun sewu Bapak Ibu, ketika kula panjenengan royo-royo nglegakake waktu nggo gawe salat, nglegakake waktu nggo gawe ngaos, nglegakake waktu nggo gawe selawatan pikiran. Tapi ternyata ekonomi kula panjenengan wangel. Golek-golek wangel. Ditambah keluargane do priyan, loro. Ditambah ketipu kancane. Ditambah keluargane wonten sing meninggal dunia. Wah, dadi setunggal Bu. Susah komplit. Kadang nek kula panjenengan boten sadar bahwa ini adalah cobaan dari Allah dan harus saya terima karena ini adalah takdir Allah. Nek kula panjenengan diparingi balak susah, terus kula panjenengan maido kali Gusti Allah, niku berarti mun boten kategori sabar. Muni kali Gusti Allah itu Gusti Allah itu lambe orang mawas ya. Ya Gusti Allah itu coba june ya. Ya kula wis ibadah wis poso wis zakat wis sedekah wis dikai susah bae apa ya ora perlu kadang-kadang itu kali Gusti Allah. Padahal niku sing paling sae kanggo Gusti Allah. Sebab apa paling sae nyuwun sewu Bapak Ibu. Man ahabballahu ta'ala. Orang yang dikasih Gusti Allah, tanda-tanda orang yang dikasih Gusti Allah, dikasih Gusti Allah, orang yang dikasih cobaan oleh Allah.
Oke. Orang muslim kalau dikasih cobaan oleh Allah bertubi-tubi, atau tahun itu cobaan komplit, susah komplit, tapi jenengan tetap sabar. Sabarnya apa? Ibadah tetap istiqomah, ngaosi tetap ora ditinggal, sholatnya tetap ora ditinggal, zikir, tasbihan, sholawatan tetap jalan lancar. Ini jenenge sabar ala bala. Senajan kula panjenengan diparingi susah ing atase bala, tapi jenengan tetap sabar nglakoni ibadah. Ini wong sing jos. Orang yang seperti ini adalah harapan semua orang. Kok bisa nglakoni kaya iki ning donya tentrem, besok ning akhirat kalau Kanjeng Nabi terus swarga cedhak lagi kan. Jadi wong susah, wong miskin kok gelem sabar ing atase bala, ibadah tetap istiqomah, besok mlebu karo Kanjeng Nabi ning swarga jejeran karo Kanjeng Nabi. Kaya driji loro iki, jejeran. Saking Rasulullah cintane karo wong sing kena bala, karo wong susah, karo wong fakir miskin, tapi tetap sabar. Gak apa-apa ya, gue ngomongnya, tapi prakteknya wangil. Tapi di pulau panjenengan kudu meningkat. Kudu meningkat, sing wingi-wingi jengkel karena ini sudah ngaji, berusaha untuk tidak jengkel, berusaha untuk sabar, berusaha untuk tidak marah-marah, ngomong karo Gusti Allah sing bumbu, ngomong karo keluargane tanggane sing bumbu. Wong kadang nek kula panjenengan asal rezeki kuatah, tanggane niku mboten dominan. Ora dicita-cita tanggane. Tapi nek kadang kurang, nek tanggane kadang diruwuni kabeh. Sumpah, kira-kira saya dorong panggawane ngajak saya ini yang sudah mesti padahal RT siji nganti RT 10 perlu kabeh. Tapi nek pas halo bar adol sengon bar oleh bagian nelayan muake menentok kadang. Lah mulane sing jenenge sabar niku penting. Gusti Allah seneng ekor, Rasulullah bangga, seneng demen karo wong sing sabar. Apakah sabar itu untuk orang yang susah? Mboten. Wong sugih niku nggih cobaan. Lah cobaane pripun? Dicoba gawean pirang-pirang. Dicoba waktu wis ora dhisik nang penggawean. Dicoba waktu istirahat bumi isi nang penggawean. Dicoba waktu tahlilan barisak ora tau ning omah isi nang penggawean. Waktu ngaji paling seminggu pisan ora ober, sebulan pisan ora lega. Rezekine patang dudul-dudul, lali zakat, lali sedekah, lali infak. Niku cobaan sing malah cobaan sing berat tanggung jawab patah. Besok pitakonane mboten kok cuman rezekine kadhe ngendi mboten, rezekine kadhe ngendi tinggal penggawa sing penggawan sapa. Lah sing penggawan itu duwite kok ngendi diurut ngantos 500 tahun keceke karo kula panjenengan mlebu swarga dhisik. Amin. Jadi wong susah kaya kula panjenengan mlebu swarga dhisik, wong sing sugih kan bondo niku diwisah nganti kecek 500 tahun bayangkan. Niku nek lolos, nek mboten lolos nggih. Nah, mboten saged bareng karo kula panjenengan. Itu besok itu gantian. Ten donya kula panjenengan susah, besok ning akhirat paling seneng mlebu swarga dhisik. Allahumma amin. Terus yang nomor kali waridho bil qadha, ridho ikhlas ing atase panduwe Gusti Allah.
ing ngatasé takdire pestine Gusti Allah. Kula jenengan diparingi lanang yo sabar, yo kondo, yo rindo atas takdire Gusti Allah. Jangan ana dikai watur beres yo iso ora salat. Soleran pirang-pirang beres. Akhirnya wis lanang gede dhuwur apik-apik, akhirnya dipasang sanggul nganggone kaya bocah wadon. Kata mboten ngaten niku. Kata wong lanang pengen dadi wong wadon. Bahkan nek duwe duit kuartal miliaran, operasi plastik digawe montok, digawe bokonge meno-meno mlakune ya, plastik digawe. Wah, dioperasi total plastik jenenge operasi palsu, operasi plastik niku dosa gede. Jangankan niku, wong alis dikerok terus diulas meneh, mawon boten angsal. Dirapikan angsal, tapi nek dikerok terus dilukis malih niku boten angsal, niku jenenge boten trimo takdire Gusti Allah. Sakwalike tiyang estri, wah pernah jadi roman beres loh, bisa bal-balan, bisa minta, bisa penjual, bisa lari, bisa wah bicara beres loh. Akhirnya lepas kerudung di pangkas bros kayak bicara, wah akhirnya ngaco jadi wong orang nang bal-balan. Maksudnya bal-balan apa sih nih? Itu berarti kan pengen kalau yang wong lanang wong berarti wong wadon niku masak, kasur, terus momo, gitu. Berarti wong wadon kan griya, ngurusi rumah tangga. Tapi saniki wong wadon kok pengen kaya wong lanang bal-balan. Iki wong bal-balan wong wadon bal-balan. Itu kurang pas aslinya. Terus doa firroho lah iki kula panjenengan biasane nek wong sing gelem doa itu dalam keadaan susah. Gimana? Ya Allah Gusti, kula susah ya Allah. Anak kula dari bayi ya, ketiga ya Allah. Beras kula montos ya Allah, gawe ya Allah. Biasane wong sing gelem donga iku wong sing susah. Kaya nek perahu itu nggih, oh mbok gede. Wah, pikir. Padahal ora do sekolah. Ya Allah Gusti, astagfirullah, subhanallah, gitu. Wah, kaya diutang matekno. Nyawa kan kaya nintakil, Bu, nek perahu itu. Wah, nyebut. Sing ngono ora ngomong Gusti Allah disebut terus ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ribet. Nah, tapi nek sudah iwak wah, bogene akeh. Mati 50 juta wong siji. Oh. Darat ning pinggir kadang lali. Boro-boro nyebut subhanallah, astagfirullah, la ilaha illallah. Oh, cewek ini waktu langsung cicit. Kadang lali. Mobil, minum putih akeh, minum es teh, kopi pirang-pirang, sing diuwe sing bangsane menderupi, sing diarano kali Gusti Allah ora kelingan ning nglawu batu pamakino kali Gusti Allah niku. Nek kula panjenengan angsal rezeki kuatan, terus ndonga Gusti Allah niku justru sing di seneng karo Gusti Allah, mboten kadang kula panjenengan susah. Jenengan duwe kuat, iso tuku motor, iso tuku mobil, anake sehat-sehat, bojone taat, wah senenge kok. Niku biasane malah ora kebelet ndonga, merasa wis tercukupi nggih mboten. Justru malah kebahagiaan itu jangan melupakan doa kepada Allah, justru matur nuwun alhamdulillah. Kemudian paling rezeki lancar, paling sehat. Justru malah donga itu sing temenan. Tapi katae kula panjenengan susah gelem donga nek wis seneng ora gelem donga. Lah niki sing
Jadi salah kaprah itu ngaten. Justru malah Gusti Allah niku seneng ketika kula panjenengan doa dalam keadaan masih bahagia. Mulane wong sing bahagia mesti dongane sing dongane apik-apik kaya dadi pengantin. Pengantin iki kan bahagia nggih. Niku kan mesti ana dongane, wah pengantin. Niku contohane niku pengantin iki. Kalau itu musibah dan Sumatera dan Aceh susah duduk mau kabeh. Ketika sih jaya, sih bahagia, sih seneng-seneng, orang kelingan dulu, orang kelingan bahaya kabeh. Jati-jati butuhnya boleh ditebungi kabeh karena sudah merasa bahagia. Lali karo keadaan sekitar, lali karo doa, karo kewaspadaan lali. Akhirnya terjadilah bencana longsor. Karena semacam ini kudu doa kabeh. Padahal Gusti Allah senenge Gusti Allah loh. Ketika kita masih bahagia, masih tercukupi, marilah kita berdoa. Selain berdoa, kita harus ikhtiar bagaimana kemudian jangan sampai terjadi musibah tanah longsor. Ya kudune dirumati alase ben iso nyegah longsor dan kebanjiran. Jadi tidak cukup doa tapi harus ikhtiar. Demikian kurang mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.